Assalamualaikum, sugeng rawuh ing Arafada Pagi YouTube channel kanggo sinau basa Jawa. Aja lali like, comment, share, lan subscribe. Pada video ini kita akan belajar tentang 15 kalimat sungkeman Idul Fitri menggunakan bahasa Jawa dari level yang paling mudah sampai level yang sulit. Kalimat-kalimat ini paling sering digunakan ketika ingin meminta maaf dalam momen Hari Raya Idul Fitri. Langsung saja kita simak kalimat-kalimatnya. Yang pertama, kalian bisa menggunakan kalimat lahir batin. Bacanya lahir batin. Artinya mohon maaf lahir dan batin. Lahir batin. Kalimat yang pertama ini adalah kalimat yang paling singkat dan paling simpel serta paling mudah untuk diucapkan. Kalimat lahir batin ini biasanya digunakan ketika meminta maaf dengan sesama atau dengan teman atau orang yang lebih muda daripada kita. Jadi, kalian hanya cukup mengucapkan lahir batin. Untuk kalimat yang kedua, yaitu sugeng riyadi nyuwun pangapunten. Selamat Hari Raya, mohon maaf. Sugeng riyadi nyuwun pangapunten. Lanjut untuk kalimat yang ketiga, sugeng riyadi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sugeng riyadi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Artinya, selamat Hari Raya, mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Yang keempat, sugeng riyadin nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Sugeng riyadin nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Artinya, selamat Hari Raya, mohon maaf atas segala kesalahan saya. Yang kelima, kula ngaturaken sugeng riyadin nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Kula ngaturaken sugeng riyadin nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Yang keenam, sugeng riyadi fitri kula nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng panjenengan. Sugeng riyadi fitri kula nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng panjenengan. Artinya, selamat Hari Raya Idul Fitri, saya meminta besarnya lautan maaf kepada Anda. Untuk yang ketujuh, sugeng riyadin Pak Bu, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Saya ulangi lagi, sugeng riyadin Pak Bu, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Lanjut pada nomor 8. Sugeng riyadi Pak Bu, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sugeng riyadi Pak Bu, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nomor 9. Sugeng riyadin Pak Bu, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Sugeng riyadin Pak Bu,
Kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Yang ke-10, sugeng riyadin Pak Bu, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Mugia Bapak Ibu kersa paring pangaksami. Sugeng riyadin Pak Bu, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Mugia Bapak Ibu kersa paring pangaksami. Yang ke-11, Pak Bu, ngaturaken sugeng riyadin, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih wonten atur kawula ingkang kirang mranani panggalih panjenengan utawi tindak kula ingkang kirang trapsila, ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Mugi-mugi Bapak Ibu kersa paring pangaksami. Yang ke-12, sugeng riyadin Pak Bu, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih kula gadah kalepatan ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Mugia Bapak Ibu kersa paring pangaksami. Yang ke-13, Pak Bu, kula ngaturaken sugeng riyadin Idul Fitri, nyuwun agunging samudra pangaksami, mbok bilih wonten atur kawula ingkang kirang mranani panggalih panjenengan utawi tindak tanduk kula ingkang kirang trapsila, ingkang kula sejo utawi mboten kula sejo. Kula suwun Bapak Ibu kersa paring pangaksami. Yang ke-14, ngaturaken sembah pangabekti kawula lan nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula sak kulawarga. Mugi linebura wonten dinten riyadin menika. Yang ke-15, Bapak Ibu ingkang kapisan, kula ngaturaken sugeng riyadi fitri. Kaping kalihipun kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya kalepatan kula. Mugi kula ugi panjenengan kanugrahan jatining fitrah saking Gusti ingkang Maha Welas Asih. Ya, itulah tadi 15 kalimat untuk sungkeman dari yang paling sederhana sampai yang paling sulit. Kemudian bagaimana kalimat untuk merespon atau menjawab kalimat sungkeman? Simak yang berikut ini. Inggih semanten ugi kawula, mugi-mugi dosa kula kalian panjenengan diapura dening Gusti Allah Ta'ala. Amin. Iya, sama-sama. Semoga dosa saya dan juga dosa Anda diampuni oleh Allah Ta'ala. Amin. Bisa juga disesuaikan dengan keadaan masing-masing ya. Dan informasi tambahan untuk kata saya dalam bahasa Jawa Kromo itu ada 3 macam, yaitu kulo, kawulo, atau dalem. Jadi teman-teman bisa memilih di antara ketiga itu. Nah, jadi teman-teman dari 15 macam kalimat untuk sungkeman meminta maaf dalam menggunakan bahasa Jawa Kromo, dari ke-15 itu teman-teman lebih suka versi yang nomor berapa nih? Coba tulis di kolom komentar ya. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.